menang ae. Menang. Iki. Pawongan sing kate nglamar dulurku wedok. Iya, Sundari. Pawongan sing kaya awakmu iki. Wah. Luwih becik awakmu mulya balik mulih. Gak usah ngedepi aku sancok. ngamun ngocok. Awakmu ngongkon mok teni nang jaba. Saiki tak parani wong papat nang jaba mok ngongkon mulih karepmu ya opo? Nah, bener. Berarti Riko kabeh kon kabeh wani barek sancok. Opomu sing tak wedeni? Apa to san? Sik. Sak gurunge awakmu maju siji-siji musuh sancoko. Sapa jenenge? Aku. Madola. Mas Sukri. Kuncoro. Sapa? Koko. Sapa? Koko. Cindo. Yo. Maju siji-siji depono sancoko. Nek kon pancen pengen ngelamar adikku Sundari. Tak papakno dadap. Maju. Kaya kandel dhewe kulitmu. Dadalan yo. Maju. Nek sampe bebek kulit ayamku. Ojo sebut sancok. Kakek alongok. Yo. Kanti sijine. Pengen ngerabi Sundari di si ono ilmuku keri-keringan bro seto ilmuku keri-keringan kok dirapal dhisik. Ayo rapal sih. Yo. Sapa? Kan iki sik lho Wani. Awakmu sih wis tak tenang ae. kesawan sing ndukur maju. seto damai ya ora wani tenan Gak sido ngelamar berarti lah damai. aku tak mulai ning anu kolaan tong Rek, Sawangane dhuwur gak wani. urusan wis sancoko pek-peken ngono Wah, temen ah. tenan sancoko Kang, siapa jenengmu? Kuncoro. Kuncoro. Ngene Kang. Sakgurunge kon ucap, ngerti dhewe. Iya. Wis loro keplayon barek sancok. Siji gak wani. Balik mulih. Bener. Saya Kuncoro. Cek tetep wani. Yo wani sih wong Kuncoro. Tapi ngene Kang. Ya apa? Arek loro telu melayu gak wani karo sampean. Bot-bote aku tresno karo Sundari. Saiki sampean tak pitung sarana genah, sampean sing sareh atine Sundari cek dadi bojoku. Petung sing yo apa? Petung sing yo apa mbok karepno? Kon ngerti dhewe sayembara. Nek pengen nglamar adik Sundari. Langkono sancok. Deng tiba cacai Sundari rek. Nek iso oleh ngerabi Sundari tapi kudu iso Ngangkai sancok. Sancok. Gini Kang. Sakjane aku ya mau ngomong sombong nang arep sampean. Karep Gak urungo sampean iki calone dulurku ipe. Ya cacakku. bener ngomong. Ya. Nek aku kok jenenge wong tukaran, Bro.
Maksudnya? Gak ono sing kalah, nek gak ono sing mati. Kalah catu siji. Nek diarani kalah. Nek ono sing catu siji kalah. Sampai dadi gedene dadi patine. Oh, nek tatu siji titik kalah. Kalah. Nek tatu gede mati. Mati. Iku kalah kan. Nek Kuncoro. sampe kedaden catu ya apa? Kuncoro. Apa sing wis tak karepno gawe sayembara iku? Iya. Iku wis dadi tanggung jawab. Ya. Aku ngugemi apa sing wis tak lakok. Mula maju. Nek kon pancen wani kepono sanco. Sampeyan tetep nekat kepingin ngedepi aku. Ah. Kon iku kakean om. Wani gak? Ya wani kan. Lanang gak? Iya sebab. Kang. Nek delok subarmu e kaya iso karo wesi gliken. Kene antemane kuncoro pisane ladang ono palagan. Nek ngono tak terus yo aku ngerabi Sundari. Sancoko. Ore! Ndelok petita-petitimu kaya tumpeng. Lawang geger kaya iso ndelosor seliling. Gak ngono, Pak. Aku wis mau ngelakno arek papat. Ate nglamar Sundari. Sing loro kalah barek Sancoko. Ya terus? Siji, Koko jenenge. Melayu, gak sido, wedi barek Sancoko. Hari siji, Pak. Jenenge Kuncoro. Aku ngantem des, aku diantem blas, blosor, Pak. Sing ndelosor Kuncoro. Aku, Pak. Tok Kuncoro. Nek kon wis kalah barek Kuncoro, rasane atimu ya apa? Yo, rasane yo loro ati, Pak. Leburin. Manjuk watu gilang. Manjuk watu gilang. Iya, Pak. Nang kene, Pak. Yo. Ndakep. Lepes. Amban. Kuncoro iki. Le, tangi le. Ngapa kok turun kene? Waduh, Pak. Sampeyan iki duwe anak kok kalahan iki opo? Duh. Kon padu barek sapa? Aku padu karo wujudane Sancoko. Rupa leak, Pak, gegirisi. Rupa leak tak antem pisan pindho, gak mempan. Aku dicokot buluku ngretak iki mau. Sampeyan iki sakjane iso tak gak sing duwe anak sing sekti menangan ngono lho. Ya, se. Musuhmu sapa le ya? Leak Lah iki apa? oh, Mergo mungsuhmu iku gak maju dhewe. Ana sing mbotoi. ono sing botoi, Pak. Heeh. Sing botoi. Sing botoi ora urunge ya wong tuane. Mula kono aja samar. Terusno le. Engko nek botohe maju, botoh ben musuh botoh. Terus Kono. kowe kok doyone Bapak? Lha iya. Kon mapan ana kono. Manca ono sak dhuwure watu gila. Ya, Ya. mapan ana kono.
musuhmu adepono. Ayo mlaku. Kalah. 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 Kok iso kalah? Umuk aku iki. Kayak sambean. Oh, panase Ya iku sing dibayar ya gak iso ambekan iku. Susune lho. Wah, Sanjoko. On kalah musuh Kuncoro. iya, dadi londo. Dadi londo. Londo? Iya. Iki ana wit gedhe. Ya. Iku jenenge wit lu. Jukuken Iya, Pak. sing pucuk, sing nom, telu. Telu. Tumpangno mbunggunamu. Kene. Iya. Ana dadake ya, Pak. Panas enggak? Enggak apa-apa, iku elmu kok. Ilmu. Tumpangno. Yo. Ayo. Telung lembar. Ya, Pak. Wit lu. Ayo nekmu. Petro, ayo maju and ayo perang karo aku. Maju. Aduh, busuk. Awas. Iya. Aduh. Kok pagak gletak meneh ya? Alah. Sumuk. Lho kan lak nggawa senjata sih. Dhewe mejen. Lerampan yo. Lah bedil gak muni kok mbok gawa. Tak bedel iki le wong ngene basa aku maju keculak. Keculak matamu. Ah. Wes ngene. Saiki mapan meneh ana kono. Mapan kene kono. Kene. Tak dandani meneh kon. Kono mapan kono jero. Nah. Ya.
Ayo Pak, ayo Pak. Ayo maju kowe. Maju legane ngatimu. Ayo. Oi, ojo indo, ojo indo. Awas. Hop. Ayo, ayo. Awas, awas. Iya. Mati kowe. Apa kon beda? Alah musuh wong rene ra genah. Alah karo rupane ra genah. Ora genah kok iso kalah. Wah, sekti. Sektine teko apa? Tapuk ra iso. Terus Apa to? semaput. Semaput. Tapi kok ana jek mangkel lah. Oh, lara ati. Loro atimu. Iya. Ngene. Piye? Iku gak sembarangan rai sing gak genah. Iku ana sing ndukung. Ana aji-ajine. Ngono. Sebelah iki lah ana gedang. Yo. Gedang mas peken pupuse. Terus? Kain turu. Oh iya. Yo. Yo. Ono. Pikir kok. Yo, gedeng mas. Ah! Iya. Balak-balik panggah kalah ya apa sih? Sampeyan jane sekti tenan ora? Lho, ya apa sih? Ngene iki aku pindah kakek gak dadi anake sampean. Kon gak tadi dadi anakku kate dadi anak sapa kon? Ya wong rugi lho aku sampe melok kakane sampean iki. Kalah terus lho. Aja putus asa le. Pripun? Mapan ana gawa kono meneh. Oh mriku le. Iya. Sakniki Sesuk. jembar Pak. Saiki kok. Ngono. Ah. Iya.
Maju Sanjoko. Aku wis kawujudan dadi buntut Sanjoko. Ayo Kuncoro, ayo maju. Yo. Lah rak ora lidok ujare si gaplok. Apa? Anggah kon. Somo tega. Ora Tapi lah, biyen kok. gak saiki kon nek ngajani anak mesti tumindak sing elek. Iki jane karepmu apa? Gak ono ceritane kebo iku kabotan sungu. Ya. Ya. Aku nuruti anak. Anakku duwe saimbara. Sapa sing iso ngalahno anakku, iso rabi mbarek anakku wedok sing jenenge Sundari. Nah, saiki nyatane anakmu wis dikalahke barek anakku si Kuncoro. Ya apa? Kon kok goblok. Lah ya apa? Aku duwe bapak kok ya goblok. Mestine kon nek wis ngomong duwe saimbara, kon mestine kudu ilmumu lebih cukup teko nggone iku. Saemborone unine ya apa, Pak? Golekno bojo gawe adikku. Nek sing iso ngalahno aku, dadi bojone Sundari. Tapi kon kalah. Aku kalah. Lega. Ya legowo Wis aku. lilo. Aku lilo. Legawa ya. Aku ngerteni Kuncoro iki tanggung jawab, Pak. Ya. Kang, Ya apa? ngene. Wong kena mbare aku hitungane ilmu ya padha. Ya. Ya padha cukupe. Ya. Anakku wis legawa. Pasrah barek si murid peno iki. Nek ngono tegese ana sing angel. Gak ana perlu sing dirembuk. Iya apa Pak? Penjaluke kon kudu tanggung jawab barek Sundari. Ya siap Pak, wong aku tresno. Ya. Saiki Sundari ndi? Tetep Ayo, dijaga jalan adikmu. Kuncoro Ayo, Pak. barek Sundari goleki. Ayo. Ini. Sundari kene. Ini. Ini. Ini Sun. Iki lho. Nah, iya iki Pak. Lho, lah kok senang kene? Kon barek siki seneng. Barek Kuncoro iki lho seneng. Lagi ketemu wingi kuwi, Pak. Ning nyatane aku ngleboni sayembaraning cacak sampean, aku iso menang iso ngalahno Cacakmu cacak iki kalah. sampean. Lega lilo, pasrah barek iki. Wong tuane iki. Yes. Rene. Yes. Macem-macem barek Sumotega. Ya apa iki, Kang? Saiki wis cetha, awakmu tetep dadi bojone Kuncoro. Kuncoro. Gelem? Gelem, Dik. Cara ya piye maneh? Nah, Lah ya piye maneh lho, Cak? Wong sampean ya wis menang karo sayembarane cacakku. apa jalu legowo ya, sepuro. adikku Jalu tak mek sepuro. bojo ya. Iya, Jalu sepuro. sepurane ya Kuncoro. Ya, Aku Pak. ngakoni awakmu ilmumu wis iso ngungkuli Sancoko. Mula aku lilo nek Sundari mbok pek bojo. Ya, Mak. Ning pesene Ya, tanggung jawab. bener nuruti anak aku ya anak. Ya. Aku jek kurang mantep. Ya apa? Nek anak peno doleno Sundari anakku tanpa ono sisi sing akeh, aku Loh, kurang mantep. Kudu diremekne dina Kudu iki. duwe seksi sing akeh. Aku kudu diremekne. Ayo, Kene seksi. diremekne kene. Kabeh, Ayo. ayo. Kene. Diremekne. Dadi suci kene. Aku butuh seksi yo. Ayo. Ini kabeh, ayo kabeh kene. Ah. Ayo. Balik seksi. Ya, ayo. Kene nata dhewe kene.